Пошли, для поеду. Kopiku ora ora nggo aku Mas Kit. Nggih. Jare bojoku kene yang ngene. Aduh. Ora kenek ora bojo padha wae. Thank you.
kan. Kyokuto. Lunyu. Sedih lagi hujan, nak bosan. Di sana tengah hujan. Anu, balik terus. Balik terus. Saya perlu balik ke sini. Bangun. Kemudian saya tunggu tunggu itu dong. Saya tunggu.
Ini aku gue Pak Pur. Ini Mas Iman. Lagi Bali mau? Ke daerah som enggak kene iki? Malam Minggu. Tapi kan kosong toh? Kosong rasa ngene. Nang kene iki apa nang Randu? Iki. Ya telu ning Gurun. Wes kon go Bali. Le ra iso enggak ngen sing pertama iki ra iso. Oh alah, apa meneh arep ngrandu kono? Motore ra iso, Cek. Aku trimo lewat kono kuwi. Aduh. Lha wingi sing gosel iki jebal ya. Udan ya. Sing gosel iki tangi. Berarti ini kurang resi sing nggon bocor. Lemes, lunyu.
Jalan Pak Juan. Thank you.